Sekelumit informasi kami sampaikan, baik yang sudah standby nonton offline dan online, pada dekade di tahun 2025 ini, Wira Mandala Sondiwara eksis di bawah pimpinan Denmas Didi Jumadi Radea Culeng yang beralamatkan domisili di Desa Bulak, Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat, dan di bawah asuhan Nyonya Neni Dwi Fuji Haruka. Live streaming special partner di channel YouTube-nya Wira Mandala Official untuk menyemarakan, memeriahkan dalam acara akbar yang merangkul semua masyarakat Eretan Wetan. Semoga apa yang kami suguhkan tetap memberikan suguhan terbaiknya Wira Mandala Sondiwara. Namun kami sampaikan permohonan maaf sebelumnya kepada Pilih Sepuh, tokoh agama, pakar sejarah, legenda, bila mana di dalam alur cerita yang kami suguhkan terdapat sebuah kesalahan, kejanggalan, tutur kata bahasa, tingkah laku canda yang kelepasan, segala sesuatunya itu merupakan intermezzo saja. Intinya untuk menghibur dan semoga kami tetap dalam apa yang telah kami emban Tri Semar Bakti Seniman. Hadirin dalam acara Nadran TPI Mesaya Mina Pesta Laut Eretan Wetan Kandang Haur Indramayu di edisi Minggu 15 Juni 2025 dari atas nama Sang Sutradara tertanda Denmas Raden Culeng beserta Astrada Kampleng Sekutu, mitra kerabat kerja Wira Mandala, sebagai poin terakhir selamat menyaksikan atas nama Sang Sutradara memutuskan pagelaran mimbar cerita sepanjang malam dengan judul kalimatnya Keramat Pusaka Badik Garesong. Keramat Pusaka Badik Garesong dalam serial Asal Usul Terjadinya Nadranan.
sukmereman yen wonten granane sasi srengenge kembang lima lintang let gunareng siti sawiji tanah urip mungison karo sampeyan benjang glai sampun krem jaman yen mangasina tepak wayang-wayangan pribasane mung glamong kisah pengen urip bebarengan masa uyunan warisan sing terwali warisan sedene moyang boscose minangka sing mirengaken boscose sing mirengaken boscose Papai Gibran pos 38 dewe jalali selawasik aja dari somre bosose minangkane kang ditembangi kang dijalu bosose Papai Gibran pos 38 sareng pengurus PSN dewe Mas Dr. Ludi minangka sing mirengaken Dayang Sugi atas nama kabeh para santri lan murid sehingga budal saking panggonan anggonipun anututi segala perintah sing dadi guru kelawan iku lan kewajiban kula sebagai murid lan santri sehingga kepercaya langsung saking kiai sehingga Raden Dayang Rahmat sing dadi pengandel-andel anggenipun ngincangi Dayang Andi mangga Dayang Sugi kula uga kabeh para santri lan para murid saking Bugis ya sampeyan ajang Rasulullah ajang anglu kengelan senajan paribasane dilawani keringet bebotoran kula lan sampeyan ngawal lumakune yaiku Dayang Andi boten Kang kula boten Rasulullah kula orang anglu payah malah kebalikannya kula ngerasa bangga syukur sawise Rama Guru Syekh Ali Al-Akbar angutus kula kadang santri kanggene ngincangi Kakang Dayang Andi melolong matamu nanang sekejap li bisa ngucap gawe
kaget maning atine mamadamar wong parian sarengae denok pun dedeno minang kasih mirengaken papai umay kang ditembangi aja lali salawase sareng bos AI 19 Papai Gibran bos 38 Papai Umay Serang Putra Sliwangi Mamai Habib Wong Banten sing di kaya dene Kakang Daeng Andi oli tugas saking Rama Guru Syekh Ali Al Akbar tumeka ing tanah Pulau Jawa kula rasa bangga Kang setelah dipercaya saking Rama Guru anggone ngincangi Kakang Daeng Andi dadi Daeng Leman bangga iya Kang seneng Kang oleh tugas lan perintah ngawal utawa ngincangi Daeng Andi sing perlu arep tumeka ning Pulau Jawa nggih Kang astagfirullahaladzim Ya sing jelas perintah ini merupakan kehormatan bagi kula. Senajan kula badannya lagi ora enak, ya kewajiban priwen sih. Karena perintah sing dadi guru. bener mono nembah Daeng Sugih uga Daeng Leman karena merupakan salah swijining tugas serta kewajiban kula sing minangka dadi muride yaiku Syekh Ali Al Akbar cuman mengkenen pripun kuno Kang bisane isun istighfar maukah kiyen ki beban ki tugas sing berat bakal jare kula maksudnya Kang ya karena tujuannya ki sing garep dituju Pulau Jawa nabrang lautan numpak perahu barang kula mah seumure urip awit cilik tekang dewasa semene durung pernah numpak perahu pun sing dadi mata beban pikiran Mame Trisno sing duwe putra Ratu Sayur Pasar Jati Barang minangkane sing rengaken Mame Trisno minangka sing ditembangi Mame Trisno sing Kang Daeng Sugih intine Kakang Daeng Rohmat iki wedi mabok laut ngono Kang sing ngarti menurut kula mah satu kebanggaan lan seneng ati kula Kang siji oli pengalaman bisa nyambangi Pulau Jawa lamun ora ditugas ning Rama Guru ya tentunya ora uru Pulau Jawa Kang hitung-hitung berarti pengalaman konon iya Kang bener hari monone mah Hari kanda mabok maya ora sampean baik. sampeane mabok man Aja maning numpak perahu, numpak sepeda bega mabok kula. ya rada edan Daeng Sugih mah toli numpak sepeda mabuk indane Yang pugu ngalami melun jaring sontong ka. iya Durung nengah-nengah jening pinggir wis mabok. kuwen sing dadi putek sing dadi pikiran ning isun Daeng Rohmat Ya, tapi apa salah? aja pikiran ari mabok laut makan Priwen anak katergah anak Kakang Daeng Andi
Oh, bisa ngobati Kakang Daeng Andi. Apa maning sampean wong lemu? Ngaturaken matur kesuwun Bos Ramdan, Bos Ramdan. Aja lali selawase sareng Bos Jose, Bos Jose, Bos Jose. Bos Ramdan, Bos Jose, Bos Jose, gedeng Bos Ramdan. Matur Papange Gibran Bos 38 dewek nok dingin saking Sleman. Sareng Mas Yoga sing de Prasputi salam majikan sing desa baru. Sareng aya denok bong denok sing desa 25. Mama damar wong parenek gedeng Bos Ramdan sareng Bos KI 19. Aduh putra Siliwangi minangka sing ditunggangi Mamai Habib minangka wong Banten deh. Ala cai-cai. Papai Gibran Bos 38 Bos Ramdan Mama Damar wong Parian Noki nekdi aya denok serengkang sarunge gedeng putra subur Bos Sose dewek Bos Gibran gedeng. Tapi di wonge didurung kedel kini Daeng Andi ki. Harimau pesening kula mah ditonggoni ning pinggir pesisir je ning perahu. Ah konon. Daeng Andine nunggu ning perahu. Ya iya sing sebenarnya makan sing duweni kewajiban kok ora. Ya iya. Kita mah tinggal ngiring. Oh. Mung kula mepunten wanti-wanti ning kabeh para santri lan para murid. Tripun ngono Kang. Engko setelah mentas ning Pulau Jawa aja pating blesar ya. Mama Trisno aja lali selawase. Aja pating blesar, aja pada mincal-mincal. Galang golonge bebarengan. Ya, arane ga wong anyar, bukatan anak papa tekang kanane. Dudu sekirane bikin ki perbekalane nek wis cukup kira-kirane. Ya kaya mah ada yang sugih, perbekalan mau ora diraguaken, wis lengkap, wis cukup. Konon. Sesampun ngaturakeun matur kesuwun putra subur dewek. Putra subur ngaturakeun matur kesuwun Mamae Trisno sing hormati. Ning kene senenge karo Kakang Daeng Andi ki Kang. Bener. Senajana tugasnya mah enteng. Tapi jarakah sing aran ringan kita sama jingjing, lamun berat sama kita pikul. Bener. Iya, iya. Kawuru ana sampean, kader gawa apa sih? Dikongkon apa sih? Yang gawane mah cuma sorban, Iya. sukma sajati. Mamae Trisno sing de putra Ratu Sayur Pasar Jati Barang masih ngormati. Kuno. Iya Kakang Daeng Ya Sukma. ringan. Gara kula masih digawak ora berat ora apa. Ya iya, bira abote sorban, tapi mungkin sorban mau sorban sing anak karomae. Ya mungkin. Iya, karena sepenting kuwen kudu diantarakan anak ning Kiai Mangun. Pulau Jawa nih. Pulau Jawa. Iya. Ya tentunya sorban mau beli sembarangan Kang. Ya dudu sorban sembarangan. Mimitina Mamae Putri ngaturakeun matur kesuwun
putri. Rama Guru Syekh Ali Al-Akbare bae kiai gledegan. Oh, Kiai linui ka. iya. Kaya-kaya ning Pulau Jawa. Sapa kiai siapa mau kakang? Kiai Mangun. Kaya-kaya mah pada kiai gledegan maning kulo kang. Kaya-kaya. Bos Ramdan Mame Trisno Keding, Mame Putri, Bos AI Putra Gibran, sing mirengaken. Priwen. Sampean kayaknya grogi temen kari nunggang ebek. War mau kah? Kita mawatir mabuk jare wong nelayan-nelayan masih anyaran mangkat ning laut mabuk sampai tekang metu kuning-kuninge. Wis kang aja pikiran. Kakang Dayang Sugi nunggang perahunya ning tengah. Kono ya. Aja ning guri. Lamun ning guri jomplang perahunya kang. Oh, ya. Yuk, ayo pada nunggang. Yo, Yo. jagian pokok kakang dayangan dine nonggoni. Awas Kakang Dayang Sugi dikit sing nunggang. Bujale iku tambange ku. Iku ayo jagian iki. Awas iku perbekalannya bokat pada kari digawani soalnya aduh Pulau Jawa. Mencel aja mencel pinggiran, bukan peol. Ayo Dayang Sugi mengarep mengtengah. Awas aja dengiringan dodoknya. Dodoknya geser. Rada maju sedikit aja buat tingguri. Waktu bengi wayahe bulan purnama Mame Trisno Bos Tose katon saya kumelangi sakrawala Bos Tose Bos Gibran gawe senang Bos Tose ning sapakang nyawang AJBOE kelingani masa lagi demenan Bos Tose gawe janji karo gandum lanengan hati AJBOE sing duwe kuniran suka duka bareng-bareng dilakoni Bos Tose ora bakal mameh Gibran bisa sampai mati Mame Trisno Bos Tose bulan purnama dadi saksi kang abadi. Kakang Dayang Rohmah seneng ya kang. Iya, iya. Wah, iwak apa anak kang gede? Kancing diaran nih. Kalau di tengah laut ada kodok sih Rama. Adem tengah laut lu kang. Iya. Ombaknya santer ya kak. Hati-hati kang. Iya. Aja santer-santer. Iya kak. Nanging janji Bos Tose tinggal janji Bos Tose kang ora
Jose najan manis bos Jose kaya madu gawe sulayak hati Kang Daeng lupa. Anu ulah nyangkut, Kang. Ada buaya, Kang. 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 Ada berkar, Kang. Sekaro kira gambar matu welan pisan kaya kaca Mame Trisno sing duwe putra Ratu Sayur Mimi Wulane Gedi minangka sing ditembangi Mameh Gibran Bos Tidang aja lali salawase lampit gunung megelaran langsai padan sawiji aya denok bonde denok Mame Trisno Gedi minangkane sing duwe putra Ratu Sayur dewek Mimi Wulan Serenggos Seding Serenggos Gibran Keding Bos AI 19 Keding Putra Siliwangi Mamai Habib Wong Banten Kape Gibran Mami Gibran Bos Kuda 38 Aja Lalim Bos Ramdan Mame Trisno Ayah Edeno Kunda Edeno Kakang Maesa Jomor